Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Ki Haji Muhammad Tahrir Ubaidillah saking tlatah Banyumas ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Dr. Watub Maulana saking tlatah Kawunganten saha Ibu Nyai ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Fauzi Zuhri, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Khotin Abdillah, ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Sunadin Sunana Sunanudin. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Ahmad Mujahidin, ugi dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Sulaiman, ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Hanif Mas'ud saking Kawunganten ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Mubari, ugi dumateng sedaya para rama kyai wonten ing tlatah Pangkalan Karangturi ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngirangi ros takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Karangturi, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Misar Ristono Syarifuddin selaku kepala desa Karangturi ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng para sesepuh bini sepat disepuh kasepuhan, wabil akhos dumateng Bapak Haji Suyanto saha ibu lan keluarga ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat sing arep bayari nyong, panjenenganipun Bapak Makmun Arifin saha Ibu Anggi Jumiasih sak keluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun sahibul bait Bapak Makmun Arifin saha Ibu Anggi Jumiasih sak keluargi tansah kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng calon pinangantin khitan adik kula Ananda Ramdan Hadi Pratama bin almarhum Bapak Suhadi almarhumah Ibu Siti Rafiah
ingkang fa insyaallah sak mangke dalu panjenenganipun Ananda Ramdan Hadi Pratama badhe melaksanakan khitan ingkang mugi-mugi mawon khitannya berlangsung kanthi lancar, dipun paringi sehat walafiah, dijauhkan saking rubeda menapa, dados dzurriyyah ingkang soleh min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Karangturi. Wabil akhos dumateng keluarga besar pimpinan muslimat, pimpinan fatayat boten supe majelis taklim se-Desa Karangturi. Wabil akhos dumateng rencang-rencang GP Ansor, rekan-rekan Banser ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng jamaah qosidah ugi ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang godhog wedang, setetek bengeke wonten pedangan ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar saking Palembang ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula muliaken, lan sedaya para tamu undangan ingkang sami kegerahan kipas-kipasan, sing sami sakit muga-muga ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Menungsa niki ternyata panggonane ndersula, diparingi panas ndersula, diparingi udan ya ndersula. Giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jare udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa, padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Tapi pancen dasare menungso niki makhluk sing senengin ndersula. Bukti nyatane dinten niki wau pagi jawah ageng tanggane panjenenganipun Pak Makmun Arifin ya pada ngrasani Pak Makmun. Makmun ngundang mumpuni malah udan. Ketenger ge Pak Makmun kelalen orang balana sempak maring payon. Bareng udan terus setengah 10 kula dugi mriki dep langsung terang. Tanggane Pak Makmun ngucap maning, jan ampuh banget ki dukune Pak Makmun kok. Bareng mumpuni teka jan langsung terang glentang. Nikilah jenenge menungso pancen diwastani innal insana khuliqa halu'a. Menungso niki panggonane senenge ndersulah ngalu-alah. Mulane padahal udan ora udan niku ora ana urusane karo sempake Pak Makmun Arifin. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Nek cara ayate Quran wa nazzalna minas sama ima mubarakan, Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barokah. Allahumma Allahumma. Suasana di gerah niki senajan wau Jawa alhamdulillah niki dipun paringi nikmat terang. Kinten-kinten nek wis diparingi terang ngajine arep sing sedelan napa sing suwe. Nantang perkara nggih. Saya Pak Lurah wargane jenengan nantang perkara. Dumeh ngaji karo mumpuni mandan lawas nggih Bu nggih. Lawas jen lawas ora karu-karuan saking suwene niki nembe dugi malih kula teng Karangturi. Berarti mangke ngaose cekapan jam pinten mangke? Jam pira? Jam 2 sore. Masya Allah, munggah jam 11 kurang 20 menit mudune jam 2 sore. Berarti ngajine 3 jam seprapat. Masya Allah, jebule warga Karangturi wonge geragas-geragas.
Ya mudah-mudahan sampai punah acara lancar barokah. Amin Allahumma. Panjenenganipun Bapak Makmun Arifin saha Ibu Anggi ngawontenaken hajat niki sampai menggelontorkan dana nanggap mumpuni di rungok-rungokna kok jerene nanggap mumpuni kuwi mandan larang. Tapi ngingatasi alhamdulillah berkah juragan gedang. Pengaosan sampai nanggap mumpuni bukan berarti Pak Mamun Arifin menika saweg lagi hura-hura foya-foya njaluk pengalamane warga masyarakat Karangturi Pangkalan nggih mboten. Tapi jebule Pak Makmun Arifin saha Ibu Anggi sebagai tiang sepuh niku sadar ternyata ketitipan putra niku almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Jenenge tiang sepuh meriksani anak sehat tok berasane seneng nggih Bu nggih. Luwih-luwih kok duwe putra salate ora ketinggalan, ngajine temenanan, sekolahe pinter, ngormati wong tua, banggane luar biasa. Mulane tiang sepuh rata-rata dipilalai nungsang jempalit, sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger adus keringet banting tulang setengah mati dalam rangka gedhekna anak nyenengaken putra. Bareng anak wis digedhekna dirumati wong tua malah justru lebih sadar ternyata bareng wong tua ngrumati anak orang ngarep-arep dunyane, gedhekna anak orang ngarep-arep derajat pangkate. Nyatane wong tua siji bisa ngrumat anak 8 ning anak 8 urung mesti bisa ngrumat wong tua siji, betul? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi terkadang anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh, modele wong Karangturi. Mulane pangapunten ingkang kathah, bok paribasane anak bareng wis gedhe ngilmune nganti sundul langit, jabatane tinggi, ganteng piyayine, gedhe dur lencir kuning irunge mbangir kumise jelabet kaya Kaji Suyanto. Ning kok nganti dadi anak wani karo tiang sepuh, malaikat Jibril sampai ngendikaaken ora pantes manggon-anggone swarga bocah kok nganti wani karo tiang sepuh. Naudzubillahi min. Jebule welas asih kasih sayange tiang sepuh dumateng putra putrine mbok digantos kali emas segunung niku dereng saged menggantikan. Pramila menawi tiang sepuh kepingin kagungan putra putri ingkang soleh solehah, mari saking tiang sepuh terlebih dahulu ingkang dipun didik menjadi orang tua yang teladan, nembe saged melahirkan dan membentuk anak yang soleh solehah. Soale jenenge tiang sepuh jangankan memberikan pendidikan, jangankan memberikan rizki kali putra putrine, wong tua hanya sekedar memberikan nama kepada anaknya saja tanggung jawabnya nganti tekan akhirat. Tanggene kitab namanya Riyadhus Shalihin, Kanjeng Nabi ndawaken tanggene hadis, innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Jadi bin-binti niku mboten mungkin bakal ketinggalan. Mula sampai teng riwayat dijelasaken ketika kita bangkit dari liang kubur, kita akan muncul nama bapak kita teng jidat kita masing-masing. Tapi maaf, bagi seorang anak yang lahir dari hubungan di luar nikah niku tidak akan muncul nama bapak teng jidate mriki. Karena ngapunten radi kasar niki nun sewu, sebab anak yang dari hubungan di luar nikah
niku maaf rada kasar, bintiknya niku melu setan. Dadi bin setan, binti setan. Niki kula cerita bukan masalah kula sok suci niku mboten. Tapi jebule ternyata jaga anak lanang, jaga anak wadon padha-padha angele. Nggih to, Bu? Mula niku maaf. Hari ini waktu kita masih hidup di dunia, ketoke pendidikan agama niku kelihatan sepele. Soale terkadang wong tua zaman sakniki nganggepe lah bocah kok kon mondok. Ngesuk lulus dadi apa? Emang kedadar gedodor sarungan tok. Nek bahasane masyarakat kan nek ora sekolah arep dadi apa? Ya dadi wong, masa kono dadi anak cempek. Cuma ngapunten pancen nggih. Zaman sakniki antara yang banyak pahalanya sama yang sedikit dosanya niku ternyata nek melaku bareng keton pada baik. Halo. Assalamualaikum. Sampai belakang sana masih sadar? Alhamdulillah. Sing pada keringetan, deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi pada melu blobor dosane. Amin Allahumma. Tak ulangi maning. Zaman siki zaman akhir wong sing akeh dosane karo wong sing akeh pahalane kowe keton pada baik. Bukti nyata sing maca Quran jilbaban, sing ora maca Quran ya jilbaban. Sing ahli salat 5 wektu jilbaban, sing ora sembayang jilbaban. Maring pasar jilbaban, mangkat senam ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya jenengan ya ora terus kemudian mikir. Berarti nyong istri baik-baik jilbaban sia-sia dong. Wong nyatane malah pada baik karo istri sing gatel karo bojone wong. Ya ngapunten ora usah mawi dadak krudunge diuculi. Ibaratnya kan ngeten iki. Siang hari cuaca cerah, langit biru. Bahasa Jepangnya cuaca cerah kuwi terang glentang. Terang apa? Terang apa? Cuaca cerah terang gelentang jenengan nitih numpak sepeda motor. Lampu nang sepeda motor pas siang hari kan ora pati penting-penting amat. Ora percaya takon karo Pak Polisi niku. Nun sewu nggih Pak, kami ya insyaallah tertib dengan lalu lintas dan tertib berkendara. Nun sewu Pak Babin Kamtibmas wakili saking sektor Kecamatan Kroya Madonon Sugeng Rawuh. Niki kalau ngajine sampai jam pira mau ya? Jam 2 sore secara Kamtibnas niku aman Pak Polisi. Oh aman. Nembe kali ini anak polisi mbelani ngiloni wargane niki. Matur nuwun ya Pak Polisi, niki beliau cari aman mawon ben ora di roasting. Tenang Pak Polisi, Pak Lurah, nun sewu insyaallah hari ini pejabat wong acara hajatan ya lurah-lurah ora tek roasting ora. Melas Pak Misar wis 2 periode, 2 periode nggih Pak Lurah, masyaallah jan orang ngumani banget kok yakin. Mboten kula roasting Pak Lurah, wong urung di roasting wis pucet kayake melas. Bu, sing jilbaban kelakuane apik kok pada karo bentukan wong sing dosane akeh pada jilbaban. Ya kita nggone jilbaban ora sampe diuculi, ora sampe udar-udar karena ibaratnya siang hari jenengan nitih sepeda motor, lampu nang sepeda motor kan ra penting-penting amat. Wong tinggo awan-awan. Tapi kan walaupun awan-awan nganggo sepeda motor lampune ora pati penting-penting amat, ya ora samawi diprotoli lampune. Soale napa? Tunggu senja akan datang
malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu nanggone sepeda motor bakal ketawis tujuane nggo ngapa. Pada kali ganjarane kula jenengan hari ini, ganjaran sholat 5 waktu, ganjaran zakat, ganjaran puasa, ganjaran duwe kelakuan apik, ganjaran kita apik karo tangga teparo, ganjaran kita jaga marwah keluarga. Nun sewu ora pati penting-penting amat, sampai ora kena nggo tuku emas malah gue ganjaran. Tapi walaupun hari ini nang alam dunya ganjaran kita, pahala kita sing dikumpul-kumpulaken wis orang kena nggo tuku, ora keton babar blas. Tapi kan jurora kemudian kita lho nggo ngapa sih kita nggawe kelakuan apik wong kena nggo tuku banda be ora. Tapi kan mengko senja kehidupan akan datang yang disebut faida jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Nek wis wayahe sedo ora kena diundur, ora kena dijokna walaupun namung sesaat, bareng jasad wis dimakan tanah. Disitulah ganjaran bakal ketawis tujuane nggo ngapa. Mulane nun sewu wong pinter karo wong cerdas dikirane mirip jebule beda. Tak ulang maning, wong pinter karo wong cerdas kuwi beda Yusartina. Pinter niku karena dilatih, pinter niku karena belajar sinau. Tapi nek cerdas niku karena keadaan, cerdas niku karena kondisional, mboten namung karena gen keturunan. Cerdas niku karena keadaan. Wong nek tesi urip niku nembe bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata nggih, ngarep takon kalau sing esi urip. Bu, assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Ah, berarti si urip gue. Wong nek esi urip nembe bisa mikir pinter, nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Nah, karo sebelah kiri ben orang lamun. Mohon izin Bu ngarep bertakon. Bu, antara ban bekas karo emas sekarung secara nilai harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Ah, gue jawabannya wong pinter. Jelas dong, ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi jebule lurah misar ora isa berenang kecemplung blumbang. Ngapurane ya lur. Menawi akhinal kiram bapak takhir kula contokaken kanggo ya rapas jenenge ya santri saruk karo gurune. Ngapunten nggih Yai, akhire jenengan sakwetawis nggih contoh mboten napa-napa nggih Pak Lurah nggih. Nanti amplopnya saya bagi 2. Nggih, Pak Lurah amplopnya nyong isine. Emas sekarung karo ban bekas jelas lebih larang emas sekarung. Tapi lurah misar dasare ora bisa berenang kecemplung blumbang. Kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira luwih milih ban bekas apa emas sekarung? Kuwi jawabane wong cerdas. Jane secara harga ya lebih larang emas sekarung, tapi wong gelagepan arep ketelem. Mestine Pak Lurah karena keadaan yang mendesak milih ban bekase ketimbang emas sekarung. Begitulah kehidupan. Hari ini kita wong tua nganggep ngaji niku hal sepele. Saking sepelene bab ngaji, kadang-kadang bocah nang pesantren penganti disinisin karo warga masyarakat. Bocah isine mau mondok apa ngisuk bojone arep dimpani kitab kuning. Hari ini bocah sing ngaji nang pesantren ora patik penting tujuane nggo ngapa, tapi mengko nek wong tua wis ketelem ya gue gelagepan alias wis nang jero kuburan,
teng mrikulah akan sangat penting jebule nggone duwe ban bekas ya gue ngaji sing wektu nang alam dunya keton sepele akan sangat terlihat manfaat tujuane. Mulane pas Makmun Arifin karo Mbak Anggi ngontenaken hajat niki, panggung niki khusus nggo pengajian karo solawatan. Nanggap bebek ya ora, nanggap dangdutan ya ora. Wis wingi. Wis wingi. Ya Allah. Jan karena bocoran, tapi umpamane Bu Anggi wingi dangdutan kok siki pengajian ya ora apa-apa. Dadi wingi kumat siki tobat kene. Ketimbang pengajian dhisik terus dangdutan, masa enggane bar tobat kumat maning. Maka dinten niki panjenenganipun Bapak Makmun Arifin so Ibu Anggi niki saweg nggolet emas sekarung, tapi sekang cara nggone duwe ban bekas dirumati kanthi sak temene, karena mengko nek wis duwe ban bekas emas sekarung itu li kecandak kayak gue bekayu tuh gini. Mulane niki ngajine nganti jam 2 sore ikhlas. Alhamdulillah nggone ngaji melake piknik tamasya nggih Bu nggih. Nang ngisor gedangan, nang pinggir tetean. Dan nembe anak nggih ngaji kok nganti nang selesepan nggih. Ngaji terus lasakan. Saking waranane panggonan ikhlas nggih. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sareng-sareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekedap. Aman mas, aman mas. Nggih. Walah jenje. Nek lagi ngolet nada pancen kayak gue. Nggih. Pancen niki mboten saged nggih senderan niki Mas. Oh, kursine nggih gantos mawon niku kursine. Nggih alhamdulillah niki untung ana banser. Dadi niki bisa langsung dipancak panjenengan. Oh, nggih, leres niku bolong. Aman nggih Mas, aman ya Allah. Jan nyung deg-degan banget kok. Bojone wong nganti keradakan kayak jenje lenggah-lenggarin ngasor-ngasorin ngunjuk-ngunjuk remin ngunjuk ya Allah nembe arep ditabuh malah saking golete persiapan malah nganti kebablasan tekan buri kana nggih. Aman nggih. Dadi niku Pak Banser jenengan teng mriku kanggo mancaki nggih para tukang kosida. Untung wonten klambune niku pitulungan nggih Mas ya Allah jan nanti gemeter niku nggih nyampe mat deg-degan jan ngene tiba kuwi tangan karo sikil nganti pisah
Ya iya. Angger gathuk malah repot maning. Sakit mboten nonton sing sakit mboten? Nggih. Dicepeng niku tesi lengkap nggih. Nggih. Mek jasate wis nang kene nyawane sinang kana soale ya Allah. Aman nggih. Ya wis engko dhisit nggone ditabuh mengko ngenteni jenengan mandan adem. Mulane aja wegik bae iki kuwi ya. Wegik bae. Oh. Anu panggungnya sing bolong. Ya. Pancen tak rasa-rasa ya panggungnya mandan pating kerembut ya pancen iya nggih. Nyatane didek sebelah kiri mendusul sebelah tengen. Wis ngaso dhisit. Tak sawer dhisit nggih. Nggo grup qasidah. Nggo tambah lara karo nggo tambah izin. Sing santai aja wegik bae. Mandan lawas ora krungu basa wegik. Wegik bak kowe obah bae. Klipikan bae. Ngene kadang-kadang angger ana bocah kok wegik mawon wong tane ngucap, jangan wegik bae." Bocah kok wegik bae. Jenengan wis aja wegik. Letak sawer nggo tuku udut kanca-kancane barangan karo nggo nambahi tuku es nggo adem-adem ya Allah. Nembe arep selawatan ora sida. Serapa lah tapi ludung wis di sawer ya Bu ya. Salu ala Nabi Muhammad. Rabbi sallallahu alaihi. Kali nunggu grup qasidah radi adem. Ngajine kali dilanjut nggih Bu nggih. Tekan apa mau ya lagi bahas apa mau ya? Deklalenyong. Oh iya. Jenenge wong tua niku sangat-sangat berpengaruh masalah rejeki halal harome kanggo putra-putrine. Ibaratnya begini, Bu. Putrane ngaji teng pondok pesantren, sae napa mboten? Sae. Tapi wong tuane nggone biayani putrane nang pondok jebule saking hasil ngerolas nak duit, manak nak duit, ngerenten nak duit, nganti mangkat maring sawah macul dumelang sing weruh, pacule ngenangi patoke dijejeg, sawahe tanggane nyuting nggone dheweke ngambani. Ana wong kene kaya gue. Ana. Ya mangkat wonge mangkat. Kupluke warna apa? Walah, angger kupluk ireng ya lurae ora selamat kayak gini. Mbak Kiai Takrir untung malah blangkonan nggih Kiai. Niki kayane pun ngirasiru saking dalem blangkonan. Walaupun putrane mondok teng pesantren, tapi kok wong tuane nggone biayani putrane adalah dari barang yang haram. Jangankan barang haram, barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Kok putrane ngaji nang pondok pesantren dibiayani sekang hasil barang sing haram niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira wudunya sah napa mboten? Mulane wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja niku ibarat kulit keselomot bara api. Bara api nek cara Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan nyebute wangwa. Menawi teng daerah Batang sampai Kendal Pekalongan mriko nyebute wongwo. Menawi teng Cilacap disebut bamba. Nek cara Temanggung gen moro sepuh kula akhinal kiram Rama Haji Usman Ridho kecilik ireng rongos kayak gigi mantu kiai. Nyong sing ngucap Pak Kiai Takrir sing geli ya Allah kadar mantu kiai bisa sombong. Menawi teng Temanggung teng Magelang bara api niku disebut mawa. Menawi teng Cilacap bamba. Wong mangan barang haram disengaja ataupun tidak disengaja setitik apa maning akeh
niku ibarat kulit keslomot bamba mesti ana bekase. Ana apa nih? Ana bekase. Dadi wong tuwa niku mboten pareng sembarangan awe rejeki nafkah karo putra-putrine. Bocah nakal niku mboten namung karena lingkungannya. Bocah nakal niku mboten namung karena tontonannya. Tapi bocah nakal juga bisa salah satu faktornya sekang hasil sumber nafkah sekang wong tuane. Mulane jenenge rukune wong ngaji kuwi ana telu. Sepisan santri, kedua guru ngaji, ketiga wali santri. Dadi soleh-solehahnya seorang anak ngilmu nang pesantren bisa manfaat napa mboten, wali santri ya gue wong tua sangat bertanggung jawab penuh sampai disebut melu kategori rukune wong ngaji. Mulane menawi putrane jenengan pun kersa sekolah, putrane kok pun kersa ngaji, ayo wong tuane kersa nirakati. Pertama, putra putrine ditirakati karo puasa. Bener, matur nuwun Kang Sarmin, ya Allah. Wis gelem ngrewangi nyong, terima kasih, alhamdulillah. Kayak gue pancen dadi jamaah sing semangat. Dadi nyong nggone ngaji nganti jam 2 sore nggih Kang Sarmin nggih. Dadi seorang wong tua ben putra putrine ngilmune manfaat barokah, cita-citane dijabah, nyambet gawe dikepenakna, wong tuane nirakati karo puasa. Syukur puasa Daud. Puasa Daud kok ora kuat, silakan puasa Senin Kemis. Senin Kemis kok ternyata suami tidak mengizinkan, ya wis nyuwun izin karo suami muasani putra putrine ayamul bid. Ayamul bid pertengahan bulan ya ora sanggup puasa, silakan dina laire anak dipuasani. Cara gentasar ringgen kula diarani puasa weton. Cara kene sami mawon pada baik, senenge madan-madani. Ngapunten Mbah Yai, Pak Yai, Pak Lurah, seniki pun langka tiang puasa weton niku. Malah wonten sing ngucap, apaan dalile puasa weton? Senin Kemis niku adalah diantaranya Kanjeng Nabi menghormati dinten kelahirane dinten Senin. Lah panjenengan kok seorang ibu muasani dina laire anak ke jos gandos. Apa maning jenengan seorang ibu donga untuk putra putri ke tembus langit pitu. Mulane dadi biyung sing seneng puasa. Cemongan bae. Lagi sing gimana lemper langsung mingkem malah. Ora apa-apa ngono dikunyah dhisik. Dadi ra kepenak lah. Kowe hak-hake jenengan ora apa-apa kondangan ya dahar. Monggo-monggo sekecakaken mawon. Dadi ra kepenak mangan lemper malah. Langsung kelakep meneng. Monggo dilanjutna ning ngene-ngene. Dadi biyung sing seneng puasa. Puasa Senin Kemis ora kuat puasa weton, ibu-ibu karo kipas-kipasan ngucap, mumpuni tukang ceramah sal prenten gampang. Bisa nyong urung lakoni puasa weton muasane anake nyong 5 dadi wong kabeh, ora ana sing dadi cempek. Masa gak dina-dina puasa lah bojone nyong kebagian apa? Tirakat puasa kok mboten kuat, silakan ditirakati sedekah. Ditirakati napa? Jenengan hari ini contoh meriksani Pak Makmun Arifin nggone ngumpul-ngumpul abati dodol gedang. Nimbali kula nunggu pinten tahun Pak Makmun? 2 tahun. 2 tahun 2 bulan, ya Allah, kawitan gene meteng babaran nanti meteng maning kowe Bu. Ning ngumpul-ngumpul abadi nggo nanggap mumpuni niki diniataken sedekah supaya putra-putrine pada dadi bocah soleh-solehah. Ning jenengan ya ora samawi ndatakan kudu nggone tirakat sedekah nanggap mumpuni, ora usah nglarang.
maring masjid nyangking 5.000 mbana sing weruh mbarana sing weruh cemplungaken teng kotak amal. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sekeluarga adem ayem tentrem, nyambut gawene kepenak, rezekine halal, suamine kula dadi wong sing soleh, anake kula cita-citane diijabah, ngilmune sing manfaat barokah, artone dicemplungaken niku dilantari sedekah. Duit ora duwe, puasa ra kuat, biasane bisane nirakati apa nggo putrane, ditirakati doa, syukur rutin tahajud, salat hajat, salat taubat, syukur maning bablasaken mujahadah nganti tekan subuh. Lah umpamine kok ndalu kawatir mboten wungu karena sonten nembe matu nembe tandur sayah bapake nembe ndaut barangan, maka nggone qiyamul lail bisa digolet qiyamul lail cadangan. Napa niku qiyamul lail cadangan? Menawi lebar maghrib tekan isya niku diwastani qiyamul lail cadangan. Mbok pilih ndalu niku empun niat wungu salat tahajud tapi jebule kuatos mbok boten tangi karena memang sayah badane, maka digantos dari maghrib tekan isya dibablasna nggo ngibadah mujahadah maca donga sing sekathah-kathahe. Aja kebiasaan bar maghrib langsung plencing minggat gugupun arep nyekel remote karo HP scroll TikTok. Bar maghrib tekan isya hadiah Fatihah nggo putra-putrine, khusus mena putra-putrine ngajine pinter, sekolah bener, ngilmune manfaat, setiap lare putrane jenengan dihadiahi Fatihah ping 40 ji. Ping pinten Bu? 40 ji, berarti anak pitu 40 jian. Heeh. 40 ji ping pitu ora ana setengah jam. Paling ya jam setengah. Fatihah ping 40 jara kuat ya ping pitu. Ping pitu ora sanggup ya ping telu. Ping telu ora kober ya ping sepisan lah. Sepisan ora mampu ya karep-karepmu anakmu. Masih enggak nih ya. Wis ora manak lah. Putra dalam usah manak. Oh ya bener gue. Tak ulangi maning, terima kasih Kiai. Nek jenengan nganti hadiah Fatihah ping siji berakober ya karep-karepmu ora usah manak. Anak-anakmu ya ora usah manak. Memang hari ini Bapak Ibu ada yang disebut hak asasi manusia. Semakin maju zaman semakin banyak orang yang punya pikiran liberal. Di antaranya ada orang menikah tapi memutuskan untuk menulis perjanjian hitam di atas putih untuk child free. Ini bahasa Temanggung gue Bu, child free. Jadi wis bojo nikah sah menurut agama dan pemerintah tapi memutuskan tidak akan punya anak. Niku namanya child free. Lah niki lagi rame teng kalangan anak-anak muda. Jadi nikah sing penting ora kumpul kebo. Ya nikahnya sah menurut agama dan pemerintah tapi tidak mau punya anak. Padahal konsep tujuane wong nikah niku ada dua. Yang pertama tujuane wong nikah adalah hajatu atau bi'iyah al-insaniyah, memenuhi kebutuhan naluri. Sebab wong lanang duwe rasa demen karo wong wadon yang duwe rasa demen karo wong lanang niku normal. Dan tujuan yang kedua, tujuannya wong nikah secara syariat Islam adalah kasrotu an-nasl, meneruskan darahnya, meneruskan keturunannya. Niku memang tujuannya wong nikah. Tetapi hari ini wegah duwe anak senajan wis nikah niku dalam rangka katanya niku menekan supaya pertumbuhan dan ledakan anak teng Indonesia niku tidak terlalu tinggi. Di mana hari ini ada yang punya prinsip jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Dilihat mandan positif tapi jebule niki yo menurut saya salah. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Dikirane nun sewu ngapunten, rezeki niku cuman melulu harta. Sampai ada kalimat punya anak keadaannya miskin itu adalah kriminal, satu kejahatan.
Sapa wong tuane ora kepingin duwe anak sehat, sapa wonge anak ora kepingin duwe anak sing mampu dan berkecukupan. Tapi nek rezeki hanya dilihat segi harta, ana wong rumah tangganan, suamine pengusaha, istrinya PNS, sukses kabeh gue. Wis mampu secara harta untuk mencukupi dan membiayai anak. Tapi nyatane nggone nikah puluhan tahun urung duwe anak. Tapi anak wong melarat nun sewu, ngapunten. Sing lanang tukang deres, sing wadon tukang matun. Ning diparingi rezeki nang Gusti Allah balangi sempak tok bimeteng. Aja ditambahi sempak ana isine, sempak ana isine. Yang mbok siapa nyembara ngerti. Ndakon tambah-tambahin barang. Loh, apa ora rezeki? Rezeki. Ana wong sing nun sewu wis kabeh. Wis nun sewu, maaf niki bahasa mandan saru, tapi ya menurut saya edukasi masalah seksual karena anaknya wis akeh, wis nganggo alat kontrasepsi, wis kabeh sak piturute, tapi yang diparingi rezeki nang Gusti Allah dilalai dadi baik. Diduli tok meteng ya anak. Lah apa itu rezeki? Rezeki masalah biaya rezeki anak pancen urip nang desa. Seora-orane duwe duit nang desa rajek esi kena dijangan. Nggih mboten? Ora rezeki wong desa niku kan godhong budin, godhong muntul, celakat caklat cikli, godhong mangkokan. Seora-orane duwe duit nang desa rajek esi kena dijangan. Seora-orane duwe duit nang desa esi nampa BLT karo PKH. Sing nang kota-kota kan malah wis kerja nang pabrik malah di PHK. Iki pas ke tekulang ke. Seora-orane duwe duit nang desa esi alhamdulillah ana sing nampa BLT karo PK. Lah sing nang kota kan malah pada di PH. Pesi pinter jawab Pak Lurah, ya sing nampak kayak gue. Ke terungokna. Dipirengaken. Begini ya. Wong sing nampak BLT, wong sing nampak PKH niku wis kedaftar sekang dhuwur kana. Ki durusane lurahe. Lurahe niku hanya sebagai selang. Kerane niku ya sekang kana pemerintah pusat. Sing ana nang kono nang daftar nun sewune si Sartina, Tugini, Bekayu Sajem. Kok sing liyane ana sing ngurung-uli, jenengan kuwi sing pikirane husnudon. Pertama, jenengan ndek pikiran iki, oh, nyong kok ora kejatah nampa BLT tegoleti nang daftare pancen ora ana. Oh, apa jere sapa ki Gusti Allah nggone menilai saya? Ki wong sing mampu secara dohir dan batin. Mungkin masalah rezeki nyong ya si pada karo wong orang duwe, tapi kok nyong kudune nampak BLT ora nampak BLT. Oh, berarti ketandane Gusti Allah menilai saya wong sing mampu secara dohir dan batin. Allahumma Nggih, punyai monggo Pak Dokter Watub nun sewu saking kawunganten matur nuwun sampun kersa angrawuh wonten ing dalemipun Bapak Makmun Arifin. Beliau menika adalah punyainipun Pak Makmun Arifin ingkang kula semanten Pak Makmun Arifin derek ta'alum golek ngilmu wonten ing Pondok Pesantren Al Barokah kawunganten. Matur nuwun sangat punyai. Monggo Ustadz Agus Watub nggih monggo derek sugeng tindak wonten badhe wonten leler anjing monggo nderekaken mugi-mugi tansah rahayu lecemidata lir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten ing sanes wekdal alamin. Allahumma nggih niki kula ken nusuli punyai kondur apa lanjut? Lanjut. Oh ya Allah ya ngapunten nggih Pak Yai Pak Lurah begini alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Nek ora dewek sing ngalem sapa maning soale paling bojone nyong. Miki tekan apa mau ya? Oh iya.
sing urung kebagian BLT PKH duwe pikiran ki gue husnudon karo Gusti Allah. Oh, berarti kita tandane Gusti Allah menilai saya wong sing mampu secara dohir dan batin. Lah sing wis nampa BLT kejatah dan kedaftar kok ternyata nun sewu secara materi harta niku adalah wong sugih. Nah, kita sakniki belajar fikih sugih. Fikih sugih niku kepripun? Disebut sugih niku belanja kebutuhan per dina ping 30 dina sebulan. Hasilnya ketemu pira kue per bulan bisa kewenangan sugilan orane seseorang. Kue secara aturane. Contoh, sedina-dina nggo tuku bumbu dapur, lenga Jawa, gula Jawa, brambang micin, uyah nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, tuku gas LPG, tuku beras, arisan muslimat, barang. Apa lho pada ibu rumah tangga kok. Jatah belanja wong wadon Karangturi sedina gue 300.000. Gue 300.000 per dina cukup apa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, pancen wong wadon Karangturi ora kena diajak kompromi. Bisa ninyong ngomong jatah belanja sedina 300.000 nyo lagi mbelani sampean, Bu. Ben mangko tekan ngomah jatah belanjane jenengan ditambahi. Apa? Ngaeng. Apa? Ngaeng. Lawas banget ora kru bahasa ngaeng kayaknya. Nyong ngaji nang kono ya nang Jawa Tengah daerah Pantura gue rana bahasa ngaeng. Nyong selamat dadi wong Temanggung setahun 8 bulan urung ketemu bahasa ngaeng. Jan yakin anane nang Cilacap tok kene ngaeng niku artine boro-boro. Boro-boro mah masih kelas biasa. Nek ngaeng ku saking orang ngandele, alah ngaeng saking orang ngandele gue. Dan bahasane wong Cilacap apik banget ya. Ana wegig, ana ngaeng, anak kami tenggengen, anak kami totolen. Wing kanang-kan ora bahasa kami totolen gue. Kami totolen niku. Saking kagete anu tengah wengi bali salat ngisa weruh kana putih-putih. Kuwi jan ngene kaget ngati kami totolen. Nah, gue kaget tapi karo gemeter gue jadi kami totolen. Nangkan ora ana basa kami totolen. Ketemu maning ngaeng nang Karangturi ge. Dadi jatah belanja sedina 300.000 ki ngaeng. Oke, jatah belanja sedina 50.000 cukup. Beri kurang. Gege resikone takon karo wong wadon yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri pancen ki gue 50 kurang 300 kaken ya wis sedina 1.000 cukup. Mana sing kurang skincare urung jerene ya wis lah sedina jatah belanja 200.000 gari kakean. Oh tapi ana sing cukup jere ya wis 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 600 goreng hitung kepriwe kok. Oke 200.000 ping 30 dina sebulan kuwi 6 juta Yusartina ngarep dewek banter salah. Jadi nek 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Kalau ada warga Karangturi 1 bulannya kok pendapatannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih. Ya nun sewu Pak Lurah nun sewu saya mau bertakon Pak Lurah 6 juta niku karena satu harinya 200.000 jatah belanja Pak Lurah disebut wong sugih. Pak Lurah kan sudah 2 periode ya Pak Lurah ya, tapi dari getaran-getaran kumis saya melihat Pak Lurah walaupun 2 periode ki urung balik modal gitu. Melas begini Pak Lurah, di luar bengkok
Maaf ya Pak Lurah, ini agak ranah privacy, tapi ya niki supaya masyarakat tahulah Pak. Di luar Bengkok, lurah itu 1 bulan gajinya berapa? Dalam 4 juta. Baru kali ini anak lurah nang Kabupaten Cilacap, jujur banget, tepuk tangan disit kok. Pantesan 2 periode. Ki di luar Bengkok, kaki mbas di luar Bengkok. Lurai sebulan gaji 4 juta, guys kepotong cicilan karo tagihan. Rumah nih ya, tak ngerti jenengan gue aja, mung sekedar nyawang dadi lurah gue kepenak. Lurah gue dina-dina proposal ke bertumpuk-tumpuk. Sing proposal sumbangan masjid, sumbangan TPQ, sumbangan pengajian, sumbangan sunatan massal. Kuwi dina-dina, jadi sebulan gaji 4 juta, bersih paling cuma 2.500.000 ya lur ya. Weh tak belani jenengan lur nang nyong. Kurang apa ngene dadi tanggane jenengan. Dadi nek Pak Kepala Desa sebulan kok gajinya 4 juta kotor, bersih paling cuma 3 juta. Padahal sedina jatah belanja 200.000 ping 30 dina kue 6 juta. Berarti kan kudune lurahe sinapa BLT karo PKH. Ana manik tanggane ngucap. Loh, gaji lurah niku hake Pak Lurah dan itu halal-halal saja, sah-sah saja. Soalnya RT nganti presiden niku disebut murtasalu. Napa niku murtasalu? Orang yang dipilih secara kelembagaan, organisasi, kepemerintahan atau kemasyarakatan untuk menciptakan kebijakan teng masyarakat. Termasuk polisi, abdi negara niku yo diarani murtasalu karena dipilih lewat 1 ujian, niku ujian dadi polisi, maka Pak polisi menerima gaji tok lho niki, ora karo tilangane barang nggih. Polisi beda maning gue ceritane. Kita bahas kabeh ya di ngelmoni. Jadi Pak Lurah gaji sebulan 4 juta, Pak Polisi Babin Kapnipmas paling sebulan nggih 4 juta juga. Nggih. Golongan 2 4 juta. Ya Allah, juga sudah kepotong cicilan dan tagihan. Untuk menciptakan keamanan, ketertiban, bahkan kebijakan teng masyarakat, murtasalu boleh menerima gaji. Gajinya murtasalu namanya muknah. Saya ulang, gajinya murtasalu niku muknah. Itu haknya murtasalu. Sing terpenting kan jeung Nabi Dawud tanggene kitab Jam'us Shahir dijelasaken teng hadis niku bahwa gubanul murtasali haramun. Kalau murtasalu kok sampai harusnya buat kebijakan masyarakat tapi diotak-atik untuk kepentingan pribadi, keluarga dan golongan, niku lah nembe diwastani gubanul murtasali haramun. Yang didapat si murtasalu niku tidak hanya riba tapi barang haram. Contoh ya, maaf niki nun sewu, yang asli DPR Dewan Perwakilan Rakyat harusnya niku guru TK. Salah satunya guru TK niku sebulan gajine mung 200.000. Iya oke, disebut karena masih honorer, tapi guru TK guru PAUD bu, rekasane luar biasa. Nang sekolah bocah nangis ya sing ngeneng-ngenengi gurune, bocah pipis sing nyewoki ya gurune, bocah ribut sing gawe adem ya gurune. Lah kula niki punya TK soale, ngapunten, TK-ne kula niku teng Wingking, gubuke kula wonten Gentasari. Memang ngapunten niku TK Aisyah Kiai. TK Aisyah dados kula niku bangun gedung karena saking Allah yarham almafullah Mbah Ki Marzuki gurune kula. Niku kala semanten wekdal lujeng niku ngendikaaken mumpuni sesuk awakmu nek wis ana duit bangunna gedung gawe gotrakan nggo bocah-bocah pada ngaji. Akhirnya kula ndamel niku. Bareng kula damel gedung niki memang awal kula pasrahaken Kiai kali masyarakat.
khususnya kali NU monggo dipun panggeni niki gedunge kula badhe nggih muslimat nggih IPNI PPNU nggih kegiatan majelis taklim silakan monggo. Tapi ternyata mungkin muslimat nggih kagungan gedung piyambak dan lain sebagainya, akhirnya malah yang datang ke rumah saya ke gubuke kula niku dari Aisyah Muhammadiyah. Niku rawuh tanggen kula Mbak mumpuni kami TK Aisyah niku punya banyak murid dan gedung kami niku cuma pas-pasan teng Gendasari mboten muat. Dados ngapunten kalau kami pinjam gedungnya panjenengan kangge TK Aisyah bagaimana? Kula musyawarah kali keluarga. Akhirnya kula terus matur kesepakatan dan keputusan saking keluarga TK kami silahkan monggo dipanggeni kalih Aisyah Muhammadiyah. Tapi saya nyuwun guru TK Aisyah adalah dari Muslimat NU supaya yang diajarkan adalah tetap amaliyahnya NU. Lemah dan kuatos kayaknya kira mungkin Aisyah Arab mengiyakan, tapi jebule Aisyah Gendasari ngucap nggih mboten napa-napa Mbak mumpuni, malah niki justru kolaborasi. TK-nya namanya Aisyah Muhammadiyah tapi gurunya dan seamaliyahnya NU yang diajarkan, sehingga alhamdulillah sudah sekitar 6 tahun niki meluluskan anak-anak TK yang walaupun namanya TK Aisyah tapi gurunya niku dari muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU, sehingga alhamdulillah berjalan dugi sak mriki. Ngapunten Mbah Yai, Pak Lurah, Pak Makmun Arifin, menurut saya kedewasaan sakniki adalah diukur dari bagaimana kita bijak melahirkan suatu pemikiran dan tindakan. Saya pikir prestasi saya hari ini Indosiar ki mien wis 2014. Kajian topak lurah warga Karangturi SMS kabeh matur nuwun sangat. Ora bisa tek bales siji-siji. Soalnya kan mlebune maring Indosiar dadi ora kebales. Terus yang 2017 tingkat Asia nggih senajan ora saking SMS tapi dari doa dukungan Cilacap, hari ini prestasi saya adalah saya yang beramaliyah NU tapi kok diundang kali Muhammadiyah ken ceramah di hadapan warga Muhammadiyah, dan menurut saya niki prestasi kula. Sehingga saat niki kata sangat keluarga Muhammadiyah nimbali kula ceramah, berarti niki antara NU dan Muhammadiyah saling bersinergi napa malih zaman-zaman akhir kados niki. Apalagi NU tidak hanya yang di atas yang kena angin, jebule teng masyarakat pun NU saat niki selalu dipojokkan dan dicari kesalahannya teng pundi. Maka saya harap dengan kita pengajian seperti ini niki luar biasa, hajatan kok pengajian. Rata-rata nek sunatan kena nggak bebek, lenggeran, nggih Bu nggih. Dan niki pengajian, maka alhamdulillah mugi-mugi nambahi ladang ganjaran jariyahipun Pak Makmun Arifin kalian kula panjenengan sedaya ketawis wonten ing gene swarga sesarengan kali Kanjeng Nabi teng swargane Gusti Allah. Allahumma. Guru TK niku sewulan bayarane gaji 200.000. Lah kok DPR RI sebulan 110 juta. Ya kula mboten iri karena sugih nang Karangturi 200.000 beturah-turah sedina, koping 30 dina ke 6 juta diarani wong sugih. Lah DPR RI kok sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Nah bareng-bareng nggih mumpung ketemu wong abak pada dene wong abak. Bu, guru TK, guru PAUD, guru Rodotul Atfal sebulan gajine 200.000, lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Tunjangan kos-kosane DPR RI sebulan niku 50 juta. Kuwi kos-kosan kaya ngapa? Mulane kula lagi awe semangat karo warga Karangturi sing nampa BLT, sing ora nampa BLT. Ayo sing penting golek rezeki sing halal. Ngaten nggih? Sapa wonge ora kepingin sugih, jangankan Nyong, jangankan Pak Lurah, jangankan Juragan Gedang. Jangankan jenengan warga Karangturi wong sing sugih besi kepingin sugih maning. Nggih mboten? Tapi hari ini sugih itu bukan kewajiban,
Sugih itu bonus. Kewajiban kita adalah golet sing halal. Jadi jenengan duwe suami walaupun cilik ireng metekel, duwe suami ora sengganteng Kiai Takrir, bojone jenengan kok senajan mung tukang deres tukang daud, sing penting duwe suami gue salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora main plak plek lan gelem tolabul halal, tolabul halal, tolabul ngilmi, ngarep dewek banter salah. Pancen tolabul ngilmi nganti tekan sedo besikon golet ngilmu. Tapi golet ngilmu ya pas lagi remaja cilik nganti tekan dewasa barang wis rumah tangga gari dipraktek nang ngilmune ya kuwi tolabul halal, golet sing halal, tolabul ngilmi. Walaupun tadi tukang deres, tukang daud, tukang matun, duwe bojo lanang kuwi rasa ganteng-ganteng amat lah Bu. Zaman sikin duwe bojo lanang ganteng gede duren cir kuning irunge bangir mripate belalak kumise jelabet kayak tambal dadung sapi. Tapi wong kelalar, keleler, dadar, kedodor, embara, kelemburu, kepet telesan kotor. Ini bojo lanang gagah sehat, badannya ya kuat, tapi mau ngarep-arep BLT karo PKH. Lha wong wadon zaman siki malah pada pinter golek pemasukan. Jualan kerudung lewat HP online, jualan masakan lewat online, jualan perabotan lewat online, adol skincare lewat online. Saking kepingine duwe pemasukan nggo ngrewangi ekonomi keluarga ya boleh-boleh saja. Sing penting nggih khusus ya nggo muslimat majelis taklim Facebook Pro nggih tekandani. Majelis taklim Facebook Pro. Oke lah, niku HP nih sampean. Itu zaman sak niki mau ora nyekel HP niku ya bocah bayi lahir ben nyekel HP. Nini Turinah mari ngalas penggawa HP Nini Turinah. Tapi ki khusus ya, nggo ibu-ibu Facebook Pro, Anda membuat konten karena menghasilkan uang dari konten itu, saya harap bikinlah konten edukatif, konten yang mendidik, jangan konten-konten sampah. Demi menghasilkan duit ben ditonton akeh malah mempermalukan diri sendiri, menghilangkan marwah tanggung jawab seorang suami sehingga ngisin-ngisinaken keluarga. Kan kula wong pun matur, mangan barang haram, jangankan yang haram, yang syubhat, halal ora, haram ora, pancen ora nyolong gene gawe konten. Mune gawe konten menghasilkan duit, orang nyolong, orang nipu, orang ngolas-ngolasna duit. Tapi kalau kontennya adalah hal-hal yang tidak senonoh, hal-hal yang mempermalukan, sampai kayak wong gemblung, kayak wong gila, sampai lupa diri, lupa daratan, niku rezekine syubhat antara halal karo haram, halal ora, haram ora. Maka ayo khusus ibu-ibu yang punya akun media sosial, khususnya Facebook Pro yang katanya menghasilkan uang, ayo jaga marwah suami. Apa mana yang punya gelar muslimat, ada NU loh di pundak kita niki. Kok sampai jenengan gawe konten saenake dhewe niku sama saja jenengan ya ngololo karo Nahdlatul Ulama. Maka ayo seorang suami memberikan pengarahan karo seorang istri, pen wong wadon kena diomongi, wong lanang yo kebanggaane golek nafkah, ora usah mawi kudu langsung sugih, arep tanggane umalante swidak rolas ya terserah, arep di mobil truk nganti Alphard yang ngono, sing gelange selengen nganti tekan kelek ya silahkan. Karena sugih itu bukan kewajiban, sugih niku bonus. Kewajiban kita adalah golet sing halal, insya Allah. Kembali malih mau agi bahas rukune wong ngaji ana telu, sepisan santri, kedua guru ngaji, ketiga wali santri. Sampai tekan akhirat orang tua akan dimintai pertanggungjawaban. Mulane bareng nang jero weteng 4 wulan di acara ngapati pengupati
ngupati 7 wulan acara kebak mitung sasi bareng lahir goer nangis setitik be langsung digendong ditembangi disolawati tak lelo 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 ledong jep menang aja pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang bagus lagu zaman mina enak mau dilantunkan siang hari panas ngentak-ngentak tanggane krungu ya gawe adem bocah ya langsung adem jajar lagu zaman sika panas sing pas go nimang-nimang anak ya ora masa kon nurok anak nggendong karo nembang gara-gara sebotol minuman bocah merem lah mendem na'udzubillahi min lagu zaman min kan isine donga tak kadang bisa urip mulya dadi manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa tak tiliki maning lambok ngeradak maning jenengan jenengan sing radak lu sing trauma soale niki tek deleng wireless-e baterainya garis 1 Bu garis segeret berarti dela maning nggih sekedap ora apa-apa tek entekna dhisit iki entek tilit Bali ora guyonan kenapa mikirnya dadi kelalen oh iya bareng anak wis turu nang gendongan wayahe geri dibongna cara kene dibongna ya Bu top kowe Bu engkan-engkan ora ana basa kaya kowe ngaji nang daerah Purbalingga ora ana basa dibongna brukna barang benang kresek brukna brukna kana ana maning jere turokna ora pas ngono bayi nyawane kon brukna dibongna bareng kari wayahe dibongna lah ngene ngesotna tangan biyung alon-alon banget ngene mundur kaya ngunduri bom ora oleh ana sing muni bareng biyunge mundur malah wain karo kepentut lah melek maning kuwi bocah terpaksa susone maning di pok-pok maning ya Allah jenenge wong tua gue mending gedhekna anak rekasane luar biasa bareng lahir tanggung jawab wong tua tambah kullu hulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabihi wa yukhlaq wa yusamma bareng lahir teng alam dunya bayi umur 7 dinten berikanlah nama yang baik potonglah rambutnya dan sembelihkan hewan akikoh nek bayi wadon wedhuse setung nah kayak yang direwangi jadi nganti jam loro ulang jenengan jawab ya kayak pas rote baleni ulang kenapa menungsa anak wong jadi anak wong kuwi kudu diakikoh karena nek wong kok dereng diakikoh berarti masih di dalam pegadaian lah disembelihne hewan akikoh klicire getih kuwi nggo nebus bayi nang jero pegadaian mulane nek bayi wadon wedhuse setung bayi lanang wedhuse kal nah kaya kuwi kan dadi nganti jam loro mumpuni nyong jan ora ana duit kok kenapa sagi lahir kowe agi pas musim pacekli ora nyekel duit ki bocah urung diakikoh siki wis gedhe umpama wong tuane si anak umur 7 dina 21 dina tetep dereng wonten arta nggih tumbas wedhus nggih mang akikoh si bayi empun terlanjur dewasa wis prawan wis bujang beberengosan ngisor dhuwur si anak wis kerja dewek nyambet gawe dewek duwe duit dewek nggo tuku wedhus dewek digawa bali ngomah nggo disembelih akikoh nggo sembelih dewek
Yang njaluk tulung ring tanggane kaya ora tangga temen jenengan. Bareng-bareng karo tangga tapari sembelih niku nggih akikoh, maka tetep niku akikohnya sah. Betul ana barang sia-sia. Wingi wonten soalé tanggane kula niku bocah wis prawan nembe diakikoh. Be wong tuane dadak kerja maring Taiwan disit. Bareng wis ngasil nggo mbiayani sekolah, si bocah wis prawan nembe diakikoh. Kok tanggane kula niku enten sing ngucapke nggih, wis daginge sekutil-kutil. Bocah perawan nembe dikekah ki sia-sia, ora ana barang sia-sia ya Yusartina. Jangankan dagingnya sekutil, namung rong blindi niku Bu, kok tanggane melu orasan arane daging akikoh niku sah. Mulane jaman seniki akeh wong pinter-pinter lah ketimbang nyong ke nggone mengakikoh dirasani karo tanggane ke wedhus tegal maring pondok pesantren bae nggih. Sembelih nang kana binti sapa mat didongakna diwacakna Quran, sing penting anaknya wis sembelihna akikoh, wis tak sembelihna daging nggo akikoh. Kadang seperti itu. Mulane nun sewu wedhus nggo akikoh niku kan syaratnya sehat tanpa cacat, cukup umur wis poel, syukur lemu. Umpamane cilik karena kemampuan duitnya ora masalah, sing penting sehat tanpa cacat, cukup umur wis poel. Wedhus wadon pun bisa nggo akikoh, cuma syaratnya tambah nek wedhus wadon sehat tanpa cacat, cukup umur plus wedhus ya ora meteng. Cuma kan angel niteni wedhus meteng apurane. Sepisan pasar kewan ora setiap pasar kewan siap alat USG wedhus. Lagi menungsa meteng be jarang di USG ku wedhus di USG barang. Yang kedua umpamane mertakonan mandan angel nggone takon nggone spesifik niku kurang. Kul deleng ki wedhus jenengan bahenol banget ya. Nun sewune ya ki wedhus jenengan ki meteng apa ora? Bakule ngucap, "Ya kepriwe ya, Pak? Sepisan nyong kan udu lanangane." Itu wis repot. Tapi mergan jenengan takon ki wedhus meteng apa ora? Secara prediksi nyong sepisan ki kandange wedhus lanang karo kandang wedhus wadon tak pisah. Nyong nggone angon pun wedhus lanang karo wedhus wadon tak pisah. Dan nek jenengan takon lagi meteng apa orane ya Pak, insyaallah lah 98% ki wedhus sagera meteng. Misale nyong ya urung pernah weruh ki di wedhus ditumpaki. Ya wis nyong setuju ge, cocok ke nyong, mantep. Barang akad jual beline sah, dugi dalem ki wedhus wadon disembelih nggo akikoh. Pas dibelek wetenge anak cempene ternyata. Apa hukumnya akikoh? Akikohnya tetap sah. Kenapa akikohnya tetap sah? Karena dapat rukhsah, dapat keringanan. Kan wis mertakonan. Jare wedhus lanang wadon dipisah, kandangnya dipisah, nggone angon dipisah, ya urung pernah ditumpaki, tapi jebule tetap bareng disembelih wedhus anak cempene, maka akikohnya tetap sah. Cuma dari kasus ini lebih dianjurkan mengakikoh dengan jenis kelamin lanang supaya menghindari hal-hal demikian. Maka jangankan si bocah wis prawan wis bujang, wong tuane mampu mengakikoh putrane, tapi sederenge diakikoh sudah sedo meninggal dunia wafat. Maka wong tuane kok tetep mengakikoh almarhum anaknya, maka ngesuk teng akhirat niku nggone mengakikoh dadi berubah syafaat pitulungan go wong tuane sampai anaknya lahir lanang. Ternyata wong tuane nembe saged mengakikoh tuku wedhus siji, angger lanang kan wedhuse kalih. Jebule kok wong tuane nembe mampu tuku wedhus siji, wong tuane kerjane nang pabrik buruh. Kuatir ora bisa ngrumati wedhus, akhirnya ke wedhus siji sembelih disit, ngomong akikoh anak lanang, mengko nek wis disembelih wedhus siji nabung maning nggo tuku wedhus sijine maning, alias akikohnya dicicil. Akikohnya di apa? Dicicil. Niku akikohnya sah. Tekulang bayine lahir lanang kan berarti wedhuse kalih. Tapi wong tuane saking orang duwene mampune nembe tuku wedhus setunggal, kuatos gering karena ora bisa ngrumati, maka disembelih disit ke wedhus siji nggo mengakikoh bayi lanang, baru kuwi nabung maning nggo tuku wedhus sing setunggale malih, alias akikohnya dicicil pun sah.
Nikilah indah Islam. Jadi Islam niku mengakikoh anak bayi lahir pun dadak diakikoh kudu boros kudu hura-hura foya-foya mboten, tapi niki adalah tanggung jawab tiang sepuh duwe putra. Mulane kenapa nek bahasane jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin, lo mboten cocok. Salah kalimat, pakailah kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Soalnya nek lebar nikah tujuane wong nikah mbek anak mbek keturunan pancen jenenge rezeki bisa digolek. Tapi hari ini kenapa ada KB maaf sampai nun sewu alat kontrasepsi khusus kanggo orang yang sudah berumah tangga? Bukan kita ndak mau atau menolak rezeki saking ngarsane Allah, ataupun kita nggak pakai child free tenggene agama Islam, tapi niki kangge mengatur jumlah anak dan antara jarak kelahiran tidak terlalu padat, singkat utawi kepereken sampai kula panjenengan sedaya ben anak kebagian welas asih wong tua kabeh. Allahumma. Hari ini sudah jam berapa sekarang ya Allah? Dalam Kiai matur nuwun sangat. Ih, pas banget jam 12 pas guys. Pancen ki lambe wis ditaker pancen. Ceramah karo tengah jam wis kerasa ki lambene nyong soale. Kula dugi teng mriki gasik lho Pak Makmun Arifin 9:30. Kula kali pakai tahrir gasikan kula santrine pakai tahrir malah terus ki kudu gasikan kula seorang santri. Maka ngapunten ingkang kathah Bapak Ibu. Niki biasane kula durasi ceramah niku 2 jam. Pernah kula ceramah niku jenengan nggih pun biasa ngaskali kula nggih Pak Lurah nggih nuwun sewu ngapunten ingkang kathah. Kula nek ceramah seringnya 2 jam, apalagi kalau di luar Jawa seringnya rata-rata 2 jam lebih. Nggih monggo Kang Tugino nuwun sewu nggih. Mbok Kang Tugino wis kondur, ya kudu mengintili. Pernah kula ceramah durasi 2,5 jam jan ora kerasa. 2,5 jam ora kerasa, lah kerasa kepring sing ngaji merem kabeh kon ora kerasa. 2,5 jam saking senenge nggone ceramah. Maka nuwun sewu ingkang kathah Pak Makmun Arifin matur nuwun lantaran sedekah panjenengan sakeluargi dan nuwun sewu jenengan kangge teladan kami warga masyarakat Karangturi. Panjenengan ikhlas anggen ngurmati Ananda Ramdan Hadi Pratama. Alhamdulillah menika dipun rumati gula wentah kalian panjenenganipun Bapak Makmun Arifin kanthi welas asih ingkang cukup, tangki kasih sayang ingkang penuh, boten benten-bentenaken putra kandung putra sing boten kandung, sampai-sampai tanggung jawab panjenengan adalah ngurmati anak yatim piatu yang mudah-mudahan menika Ananda Ramdan saged ngangkat derajate panjenengan dunya akhiratipun dados lare ingkang soleh kebanggaan tiang sepuhipun. Amin Allahumma. Nikilah keluarga besar Bapak Makmun Arifin kalian Ibu Anggi ingkang mudah-mudahan Pak Makmun Arifin sekalian sekeluarga dipun paringi sehat wal afiah, rezeki ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah Ananda Ramdan kana mangken dalu badhe dipun khitan mugi-mugi lancar wilujeng kaparingan sehat wal afiat dados lare ingkang soleh ingkang miguna mungking agama manungsa lan bangsa. Allahumma. Saya harap jangan kondur ampun kesesot jengkar rumin awit samangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Rama Haji Takhrir saking telatah Banyumas sumangga kagem derek amberkahi doa pengosan dinten menika derek tabarukan ngala barokah. Nggih saking Pak Yai Takhrir leres doanipun. Nggih ingkang kaping kalihipun Mbah Yai Pak Yai matur nuwun sangat rawuhipun kersa amberkahi pengosan dinten menika. Pak Lurah terima kasih Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami keluarga besar Bapak Makmun Arifin. Mudah-mudahan sabi doa mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widada lir kali saking sambil kala menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma. Setelah nyuwun papunten ingkang kathah usiku anak sibitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat monggo.
Masya Allah, tabarakallah. Terima kasih kami haturkan kepada Ustazah yang Mumpuni Hidayati atas ilmu, nasihat dan pencerahan yang telah diberikan. Semoga kita semua mampu mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Amin, amin ya robbal alamin. Menginjak ke acara berikutnya, mari kita tundukkan hati, memohon keberkahan dan keselamatan melalui doa yang akan dipimpin oleh beliau Kiai Haji Tahrir Ubaidillah. Pada beliau dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafaat Al-Fatihah. Ya kana budu ya kan sallallahu mustaqim sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wa sallam.